Kidul Mbak Yu monggo mriki. Nggih, posisi nggih Pak. Mangke artis Alsonia. Haji Romadi. Pak Haji Romadi mbok silai caping. Kula mboten beta caping. Nembe foto Pak Haji Romadi. Ya sanese. Senajan Pak Romadi mbok silai caping saka gunung laliane nek ora ya meri to. Nggih, berarti sedanten. Wah, yo entek akeh to tuku caping. Panjenengan sing tumbas nggih. Wis jawane adem kok, ora usah diwenehi caping. Mboten usah, tur mboten usung nggih. Wis ora usum capingang saiki kecuali wong ring sawah. Nggih, niki buat rombongan besan Sugeng Angrahapi. Nggih. Kadang apa pisan. Bermacam-macam hidangan ya. Oh, menune kathah sanget. Monggo ingkang badhe ngersakaken dahar. Nggih, kula langsung mawon nggih. Langsung yuk napa dilanjut caping gununge. Syukur syukur pisan. Thank you.
dadi artis Sulawesi. Sing mbok maksud sapa to Mbak Yu? Lah nggih garwane piyambak-piyambak. Oh, garwamu ya garwaku dadi artis Sulawesi. Lah ngantene ora mbok dongakno. Oh, nggih supe nggih. Kagem Mbak sinten wae namine? Ah, jenenge Wangil iki. Lah nggih. Mbak Ica. Mbak Ika Nur Fitriani dan juga Mas Mas Asil Khairul, Asil Khairul Umam. Umam SH. Iki aja ya. Gemen-gemen. Piye? SH. Oh. Apa niku, Pak? Heh? Sarjana hukum. Alhamdulillah. Ah. Sami. Lah nek aku SH apa? Obat-obatan. Lho. Lho ana obat SH. Pak De. Oh. Damel-damel napa niku? Heh? Sarjana hiburan. Jamu. Oh, jamu pegelino. Pegelino. Pegel larat. Awak saya. Ya Allah. Kok kanggo diare iku. Iku jamu bubukan SH. Nyidam sari moga-moga pinanganten sarimbit sakwise sak bubare dadi nganten gelak duwe putra utawi putri. Amin. Ya. Yang soleh-solehah nggih. Iya to didongake. Moga-moga wong awake dhewe wong seniman ndongakno ngantene iso kabul. Oh. Moga-moga mawon nggih. Moga niki dilanjut meleh. Dilanjut. Nggih. Nalika sira endah lo jadi gawe gampang. Nggih. Wong loro wuyung loro tresna. Tenanan nggih. Kalamun ora bisa kasembadan apa sing dadi jangka panjangkane iso gawe nggawa nyawa. Ya Gusti. Aja ketemu ketemu nggih Pak nggih. Wedi kula. Mulane nek wong seneng kudu dituruti. Anjeh, monggo dilanjut. Nek ora dituruti mundak ndek loro sirup. Ah, apa malih niku? Sing ngene-ngene kuwi. Oh, setruk. Eh, setruk ya. Ayo dilanjut. Oh,
iki jenenge campur sari.